Mula anak kok wani karo wong tuwa, halah ora nek barokah uripe. Apa to sing gak kok wehne anak? Sampai sendok itu kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Lepek kok jenenge anakmu. Owek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa Samarilang to? Oh Samarilang. Wahai penghuni kuburan, gak pengen roh ceritane keluargamu ning Bayem Taman. Tak ceritani yo, sawahmu entek. Didoli karo anak-anakmu, tokomu entek. Mobilmu tak ceritani. Anakmu ket saiki gak akor. Roh yo antinggalamu sing kok belani sampai ra salat ra Jumatan saiki dadi geger. Jabatamu urung 7 dinane digenteni kancamu, tak ceritani kowe. Bojomu sing janji sehidup semati urung pendak pisan dirabi Kyai Lukman Blitar. Bu, jenengan ki lek umroh kira-kira budal dhewe teko nggen apa mboten? Jenengan ki lek haji budal dhewe teko nggen apa mboten? Jenengan ki lek ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen apa mboten? Awake dhewe ki urusan donya ki gak cukup dhewe. Sampeyan ki haji butuh KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Sampe nek budal dhewe wah wis gak teko nggen yuk. Oh, Mekah Madinah bandarane kaya ngono kae ya Allah. Kula kita sing ngaji ke Hongkong ning bandara Hongkong nek ora diterite TKW gak iso teko Indonesia aku nek. Masya Allah bandarane Hongkong ya Allah. Gitnya niku menek 600. Itu lho kangge ngiburne kapal iki ruangane ki enek 600. Engko sing arah rono ning kene panggene sing arah Indonesia kene arah Surabaya kene arah Bayu. Kuwi jek ning Indonesia ning donya ki lho awake dhewe ki lho budal dhewe ra teko nggen. Sampe ning ngindangi dulure ning Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya dikai alamat anu yo ning lantai 2 ruang anggrek nomor 26 budal dhewe sampean rono gak takon sapa-sapa tak jamin mlebu kamar mayit awakmu yo. Lah awake dhewe sok ning akhirat ternyata wong sak alam donya ki kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Bayem Taman. Lho sampe nek ning kono sok budal dhewe gak teko nggen. Wong urusan donya lho gak teko nggen. Lho nggih Mas polisi, sakniki golek SIM niku lho, lek gak lewat Makelari angel lek luluse. Lah iki tenanan urusan donya gak cukup dhewe. Nah aku ki pengalaman Mas polisi. Engko nek ujian iki amen ndak lulus. Lah ujian gawe SIM iki dalane mau menggak-menggok ngene iki ning Bayem Taman iki dalan kuwi ra enek. Lah ya lucu to. Awake dhewe urusan apapun itu butuh orang lain. Apa meneh urusan akhir. Lah Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki sing kena dijaluki nunut ki wong telu. Siji anbiya, tsummal ulama, nuli Mbah Abdurrahman gitu. Sampai arep budal dhewe nang akhirat ki lho modale apa? Arep modal ibadah eleh, jajal deres Quran karo deres WhatsApp segep endi? Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa segep endi? Awake dhewe ki cek kaya ngono kuwi. Nggih napa nggih? Teng dalem panjenengan bar magrib swara ngaji karo swara TV akeh endi? Awake dhewe iki cek kaya ngono kuwi yo kok arep modal ibadah, modal nderek kiai kuwi wis istimewa, jangan katakan ndak NU-NU-an sampe. Awake dhewe melu NU ki melu mergo sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ki ulama. Ngomong ning ibadah bolo-boloane lho. Mriki becek napa buuh? Kene nek ngarani wong kene becek apa buuh? Sampeyan gelem buuh ya ora ya mergo ditonjok. Iya apa ora yu? Lek ora ditonjok buah apa ora? Ora leh pret. Alhamdulillah Bu Bupati rawuh. Ibu Bupati niki. Oh, anggota dewan ya Allah. Saking napa Bu?
Alhamdulillah PKB niku ya niku saya setunggal anggota dewan. Alah, aku ngaji ning Malang tok anggota dewan wedok ya PKB padha kali jenengan. Ning Malang winginane ngaji padha anggota dewan PKB ning Malang. Ning Malang. Aku ki crita yu aku winginane ngaji ning Malang iki padha anggota dewan PKB. Mulih iki lho disangoni. Lho, aku ki cerita wedok yo ah. Tapi ketoke gelange gedhe iki kok malah. Oh gak gelang. Tapi agemane apik ngono kok ketoke. Aku mulih disangoni. Aku mulih disangoni. Aku ki cerita. Ora njaluk sangu. Aku kok ngode. Isin aku ngono kuwi. Dadi awake dhewe iki tenan arep ngandalne amal iki masyaallah, Pak. Pak jenengan nek Jumatan ning sak panjenengane nek dhuwit 4 lembar, di sak lembar 100.000, 50.000, 20.000, 1.000. Sing kok lebone kotak amal pira, Pak? Dadi awake dhewe iki masyaallah. Cara jenengan dina iki panen pari Pak, 2 ton jenengan PP Tenbaan. Jam 7 sampai jam 12 awan panas. Pol terus jenengan cekeri gabah jenengan iki. Sampai jam 12 jenengan pinarak nang kursi kesel akhirnya keturun. Lha kok tangi-tangi 2:30. Lah kok durung salat zuhur. Metu teko omah kok mendung weteng arep udan. Hei, urung sholat zuhur, lek ditinggal sholat zuhur gabah kudanan, lek ditinggal ngetasi gabah, zuhure sing kepancal, zuhuran apa ngetasi gabah? Dunyane karo pangerane diabot dunyane. Iki awake dhewe model ngono kuwi. Mula awake dhewe iki kebanggaan sitok ae lah mencintai sampean hadir ning khol itu bentuk kecintaan panjenengan dengan ulama. Padahal kanjeng Nabi dawuh yukhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Besok awake dhewe iki ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Sama nek demen karo kiai, sama demen karo ulama, sama demen karo mereka-mereka ini, insyaallah awake dikumpul dengan mereka-mereka ini. Jangan katakan ndak khol-kholan. Ini khol itu memuliakan ulama. Lah awake dhewe iki lek memuliakan ulama berarti demen karo ulama, lek demen karo ulama sok ning akhirat kumpul karo sampe nek demen karo selebritis sok ning kono kumpul karo ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat kemana di mana mulakno demen karo kiai. Amalek demen kalau selebritis ning kono ora teko nggen mergo dijak maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Ndolek maju oleh mundur aja maju mundur nek niat maju lurah maju aja maju mundur wong pekok ngono. Lah jenengan nek mencintai ulama besok ning akhirat kumpul karo ulama. Betapa hebatnya adik kumpul karo ulama. Kalau kagungan kitab Mbah Taufan namine An-Nawadir. Karyane Syekh Shihabuddin Al-Qalyubi seorang ulama besar. Teng mriku diceritakne besok teng akhiratnya nek wong glantungan teng jembatan penghubung surga dan neraka. Sirat sing dawe wong Magetan siratal ngisore neraka jahanam. Glantungan ajeng ceblok dumadane nek kiai liwat. Lah kok sing arep ceblok iki muni ya fulan akhisni yai jenengan tulungi kula. Akhirnya kiai niku noleh, ya rajul man anta. Wong lanang sapa awakmu? Lah kok niku jawab, ana min jumlati asdiqaik. Kula niku penderek jenengan. Kula niki sering rawuh acara khaul panjenengan. Kula gila ditarik urunan damel khal bukti kecintaan dhateng panjenengan kula tumut urunan. Kula mboten dugi tok. Ya Allah,
Awakmu ora lurah Bayem Taman. Ya Allah. Loh, panjenengan Mbah Abdurrahman. Ya Allah, Yai, Khalil nika sakniki sing nanggung pemerintah desa lho, Yai. Wong ngoten bareng nggih. Wong kabar kesrangi mek dugi tok. Malah ora oleh njaluk proposal. Awakmu nggih Yai, kula niki penderek jenengan iki lek ngaos kula selalu hadir. Akhire kiai niku dawuh, ya Rabbi Sadiqi Gusti niku penderek kula, kanca kula, sak majelis kalih kula. Jenengan tulungi Gusti kanca kula. Akhire Allah dawuh, malaikat kalau nek wong arep ceblok paranono dijunjung kalih malaikat, diunggah nang jembatan, dirangkul kalih kiai, akhirnya mlebu swarga bareng karo kiai. Hal itu bentuk kecintaan kula karo panjenengan dateng kiai, Pak. Wis muga-muga masyarakat miki bar khol, masyarakat tambah barokah. Awake dhewe besok nang akhirat nderek kiai. Lho nggih. Sampai wonten cerita, Pak. Niki diunggah teng YouTube iki kula dikritik habis-habisan. Dikatakan kok penak men to mlebu swarga. Lha pancen swarga ki hake Allah kok. Dadi swarga niku cara kitab hikame ora mergo kualitas ibadah, mergo kasih sayangi Allah. Lho enek lho PSK ki sok mlebu swarga ki enek kok dawuh Kanjeng Nabi. PSK ki lho. PSK. PSK. Nonte. Lho lek Allah sing mlebokne sapa sing mengi? Lho tenan lho pancen Allah ki sing duwe swarga kok sapa sak sirih Allah kok. Wong enek sok wong ahli ibadah mlebu neraka ya enek. Mergo nyapa uripe ora tau rukun karo tanggane. Wonge teko. Gawe kacamata apa ora? Aku wingi nang ngaji ning Tulungagung wong iki kacamata apa ora lek sing nggih kacamata dicopoti kabeh kok. Kula niki dikritik, cerita niki dikritik kok penak men mlebu swarga. Lah pancen swarga iki kasih sayangi Allah kok ora mergo ngibadah awake dhewe kok. Besok enten tiyang niku badhe digiring mlebu neraka. Karo Allah ditimbali kat dalem Gusti, arep kok go ning ndi? Ajeng kula bedho teng neraka. Sik takonono sik, biyen ning donya tau ndak pisan ning ngaji karo ulama. Lek tau batalno baru kae tau ngaji karo ulama. Kang sampe biyen ning donya tau pisan ning ngaji kiai karo ulama, mboten. Piye malaikat? Mboten Gusti. Nomor loro takonono. Biyen ning donya tau ndak pisan sak majelis mangan karo ulama karo kiai, lek tau batalno. Mergo tau lungguh sak majelis karo ulama karo kiai. Kang sampeyan biyen ning donya tau pisan sak majelis karo ulama karo kiai, mboten. Piye kat? Mboten Gusti. Nomor 3 takonono. Tau ndak pisan ning donya salaman karo ulama, lek tau batalno. Barokah tau salaman karo ulama berarti padha karo salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, sampean biyen tau ning donya pisan salaman karo ulama, mboten. Piye malaikat? Mboten Gusti. Wis takonono sing nomor 4. Kok nemen-nemen bocah iki. Takonono jenenge. Golek jenenge padha karo jenenge ulama cancelen, batalno mlebu neraka, lebokno nang swarga. Ditakoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Jansen. Lho kok jenengmu Jansen iki piye? Nalikane ibu meteng niku kalih jajan suweneng. Oh alah Jansen iki artine karo jajan seneng nggih. Enek to wong saiki jenenge anak berdasarkan sejarah iki kan enek. Mergo bapake sopir, anake lahir lanang terus dijenengi Randy, artine leren ning endi-endi. Mergo bapake sopir. Wong meteng 9 sasi iki gak krasa lek arep babaran. Lah kok ndelok TV? Lah kok ndelok TV lho babaran ning ngarep TV. Lah kok anake lahir wedok, lho kok dijenengi Novi, artine nonton. Ngapunten Mbak Novi, ngapunten. Lagi jenenge Jansen, akhirnya kalau Allah wis golek ana ulama sing jenenge kiai jenenge Jansen. Digoleki teko Timur Tengah, terus teko Amerika, Afrika, gak enek sing jenenge Jansen. Piye Kat, mboten enten.
Neng dilek menggoleki teng mriki lho. Kono ning Asia Tenggara enek negara jenenge Indonesia. Kuwi mayoritas penduduke wong Islam. Golekno ning kono kiai sing jenenge Johnson, goleki karo malaikat. Enek kiai namine Hasyim Asy'ari, enek kiai namine Mbah Wahab Rasulullah, Mbah Yai Bisri Samsuri. Goleki enek kiai namine Kiai Ihsan Jampes. Enek kiai namine Kiai Dahlan Jampes, enek kiai Makhrus Ali Lirboyo, Kiai Idris Marzuki Lirboyo, Mbah Abdul Karim Lirboyo. Goleki neh Mbah Yai Jazuli, Mbah Yai Hamim, Mbah Yai Huda, goleki. Enek ning Blitar enek kiai namine Mbah Yai Yasin Yusuf, enek ning Jember namine Mbah Yai Soleh Afandi. Wes goleki piye kat mboten enten Gusti. Sapa ae sing kok goleki niki lah kiai top-top. Golekno kiai sing elek-elek. Akhire digoleki enten yai. Niki elek-elek kiai saking Blitar namine Kiai Lukman Syafi'i. Niki wis elek-elek kiai. Akhire digoleki kiai sing jenenge padha karo wong sing lagi dilebokne neraka, lho kok mboten panggih. Akhirnya dituntun karo malaikat, dilebokne neraka, meh mlebu neraka, lha kok ditimbali karo Allah. Kat balik nang rene. Lho enten apa Gusti? Batalno. Lho enten apa? Tibake bocah iki duwe kanca, sing kancane demen karo kiai. Mek barokah duwe kanca sing kancane demen karo kiai dibatali mlebu neraka. Panjenengan iki mboten duwe kanca. Panjenengan mboten namung demen karo kiai, tapi panjenengan iki nderek kiai, nderek Nahdlatul Ulama, ngekholi kiai. Ini satu bukti bahwa panjenengan mencintai. Wis muga-muga awake dhewe esuk disyafaati karo kiai. Amin ya rabbal. Kula baleni malih nderek dawuh Pak Lurah sok taun ngarep dienek-enek nggih. Oke Pak Lurah. Sing ngaji mboten kula mboten napa-napa, wong Blitar ya kenek. Berarti aku neh no berarti. Wis satu kalau kita pancen ulama niki mulya lho. Lho, jenengan iki lek critane ning alam donya iki jane sing ampuh lek mek loro ta. Ning alam donya iki sing ampuh mek loro, siji wong tuane dhewe-dhewe. Wis ora eneng wong ampuh ning alam donya ngalahne wong tuane dhewe-dhewe. Saking mulyane sampean dadi wong tuwek ridallah fi ridal walidain wa sutullah fi subtil walidain. Ridhone Allah didele nang ridhone wong tua, murkane Allah didele nang murkane wong tua, lho lak pol-polan to. Allah lagi lila lek bapak ibuke lila, Allah melu gak lila lek wong tuane ora. Sampeyan dadi wong pinter gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar yu mek duwe gelaran karpet lho, wong tua lilo Allah melu lilo. Aja kok sembranak nih wong tua loro niku. Sama jadi wong ahli sedekah, donya entek ge bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah. Donya entek ge santunan yatim piatu janda miskin, ahli sedekah. Rungokno, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending lu kok dicenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo Allah melu. Sampeyan dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, gubernur, anggota dewan, lek perlu dadi presiden genteni Pak Prabowo, lek wong tuwek gak lilo Allah melu mboten lilo. Yo ngapunten mboten nglecehne, ngapunten mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo Allah melu. Sama jadi wong ahli ibadah, sholat itu mesti jamaah, terjunan istiqomah, tahajudan istiqomah, sholat duha istiqomah, batuk ngecapi susun 28. Wong tua gak lilo Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu isune 5 menit, bapak ibu lilo Allah melu lilo. Sampeyan pengen bukti Kanjeng Nabi iki ndek murid sahabat jenenge Alqamah, arep sedo meh gak iso ngenekne kalimat la ilaha illallah mergo nalikane uripe tau ndelakne ibuke. Begitu ibuke gelem ngapura, lagi Alqamah iso ngenekne kalimat la ilaha illallah. Iki murid Kanjeng Nabi lho, meh kepleset. Wes sing dhe wong tuwek apik-apik karo wong tuwek. Le arep rabi aja golek ayune, golek lilane wong tuwek. Ayu lek wong tuamu gak lilo coba terus nih Allah melu gak lilo. Lho lek rabi aja golek gantenge, golek lilane wong tuwek. Wis seneng karo solikin, wong tuamu gak lilo, aja kok terus nih nduk. Kok wong tuamu seneng karo solekan, milih solekan nduk.
Lah nggih kowe demen karo solikin wong tuamu gak lila, kok kowe mbangkang. Oh, gak barokah mergo Gusti Allah ora. Kok wong tuamu demen karo solekan, senajan kowe gak demen, turut ana nduk lek wong tuwek lila Allah melu. Lah solekan niku lho Pak Lukman mboten patek ganteng, cek ganteng solikin. Nduk, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan padha. Bu, bapake cacah sing nyolot ketok tuwek lek bengi lampune dipateni ya Bu ya. Kowe kok nyolot nemen to ya. Jadi wong tuwek awake dhewe iki hebat lho. Padahal lek ditotal Mas, uripe wong tuwek iki mek entek ge ngurusi anak lho. Ya napa mboten? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa terus dijaluk anak nek sampean mampu gak kok turuti? Duh tenang, jaluk motor kok tukokne, mobil kok tukokne, jaluk omah kok gaekne, jaluk sawah kok lungne lek urusan anak. Lah tenang, anake sampean sekolah 18 tahun iki sampean lila kok. Duh oke. TK 2 tahun, SD 6 tahun, 8 tahun, SMP 3 tahun, 11 tahun, SMA 3 tahun, 14 tahun, kuliah 4 tahun, 18 tahun sampean ngragati anak. Mbok wis tamat diapakne awakmu. Diapakne mek dikai kaos SMP negeri Mbayem Taman gitu. Wis sampean delok to. Anakmu wisuda ditelepon kok nang Magetan, teko kono diapakne mek dijak foto. Lho wong tuwek lek urusan anak tenan. Lho apa to gak dituruti? Lho lek perlu nyawa kula lek sing njaluk anak diwehne Mas. Tangga kula anak wedok mati, bapake nangis seminggu ndak meneng. Pak Lukman anak wedok kula ninggal, cara nyawa kena dijolne tak ijolne Pak Lukman. Dan kula sing mati pun anak kula tak kula iki. Tibake wong tuwek lek urusan anak nyawa kula dilungne, Pak. Sampeyan iki lek anakmu ora mari-mari lara, sampeyan wani kok ngijolne penyakit lho wani. Loh, sampean di anak lara gak mari-mari ndonga ki ngijoli penyakit jaluk ning Allah wani Gusti lek penyakit kena dipindah. Pindah mon penyakit anak kula teng kula. Pun anak kula sing lara ben kula sing lara. Lho. Wani yu. Apa to sing gak kok wehne anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Lepek kok jenenge anakmu, owek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa sama rilang to? Oh sama rilang. Ora lebu sampe tak takoni jawab jujur, lamun jenengan yasinan pengajian terus entuk Nagosari sitok didahar apa digo mulih? Kok wehne sapa? Sapa muni bapake kamu? Lho nggih. Mula sing di wong tuwek tulung, apik-apik karo wong tuwek. Wong tuwek iki uripe mentek ge ngurusi anak. Mula anak kok wani karo wong tuwa, halah ora nek barokah uripe. Wis ta, Pak. Mula iki tenan cara gak manut wong tuwek njlebut to, Pak. Lho kula iki biyen SMP SMA niku urip kula mek ning pinggir dalan Mas Polisi. Bambung. Tamat SMA ibu kula muni Lukman mondok. Jajal tak turuti mondok, gak kita ngimami tahlil payu saiki, Pak. Iki barokah manut karo wong tuwek ini. Hei. Aja milih solikin, milih solekan. Tenan. Sing di wong tuwek diopeni, carane ngopeni wong tuwek gampang. Tembung sak tembung dihati-hati, golek wong tuwek gelo Gusti Allah melu. Aja bantah karo wong tuwek nek ndak cocok meneng, ku Allah sing ngeki jalan keluar. Nomor loro aja pelit, ngetos pelit. Medit apa kene ngarani? Cetil, aja cetil. Sampeyan nek karo wong tuwek hitung-hitung demi Allah, Allah genten hitung-hitung karo sampean. Sampeyan nek pengen Allah gak hitung-hitung esuk rezeki sampean, mulai hari ini rungokno, aja hitung-hitung karo wong tuwek sampean. Wes, engko aja susu mulih, golek toko buka. Tuku kacang atom karo roti sisir. Mbok iki diparani dok. Sapa kuwi? Aku, Mbok. Sapa? Tun. Napa Tun? Kacang atom karo roti sisir lho.
Kok dengare teton tas diomongi Pak Lukman kok. Lah nyapa ta wae dhewe iki ekonomine kangelan. Yo mergo gak apik karo wong tuwek iki lho. Jenenge omah wis nyanding wong tuwek malah ra tau masak. Bendina sarapan njaluk mboke. Mulih nggawa sego sak piring jangan sak mangkok dikekne sing lanang. Wah tak jamin kiri kowe. Leren nek ngrepoti wong tuwek. Iki anak sing batin terus niku anakku ning isor cagak lho terus sesuk ibuke diparani Bu sampeyan Nduk mulai saiki listrik sing bayari tiap bulan aku Bu napa jenengan ki jane karo bapak ibrase sak wulan tak pira lah wong loro mek 15 kilo cukup aku sampai sak terus nyukupi aku Bu, nyapa lauk pauke lah 1,5 juta cukup pejari aku. Ngono lho dadi anake. Sok poso, mboke diparani, Mbok, ora usah mikir buka sahur. Penane lemu tarawih, penane lemu tahajudan, penane lemu darus, sahur karo buka tak teri. Ki meja sakmene mbane, ora usah mikir jajan ge lebaran, aku sing nyukupi. Anak iki ngono. Bu, nyapa iki sampean kangge lebaran klambi 3 setel, Pak. Sampean 3 setel. Nyo iki 20 juta ge persiapan lebaran. Per. Aku erung tahu. Sama gak hitung-hitung Allah genten ora hitung. Wis mulai hari ini berbaktilah kepada kedua orang. Monggo ziarah Wali Songo, jangan lupa ziarah ning makame kedua orang tua. Nomor loro wong sing paling hebat di atas bumi ini ulama. Karena ulama ki sing nuntun awake dhewe ngibadah. Urip ning donya ki tugase sitok ibadah. Lah ibadah ki butuh syarat loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas kuwi apa? Ikhlas kuwi ora butuh diakoni wong, butuhe mek diakoni Gusti. Deloken bocah lek beneh. Tas diterangne bab kiai munggah salaman karo kiai. Alah nduk kaya ora nggo duit aku mau. Kanjeng Wayahe disangoni. Kuwi priya batin Pak Kiai ini ra ndek dhuwit, pancen aku rene golek dhuwit ta. Ya Allah, kuwi putrane sapa kok wendel meneh. Wis muga-muga dadi salihah. Awake dhewe iki ning donya tugase ibadah. Lah ibadah ki butuh syarat loro cara kita bajuri. Siji kudu ikhlas. Ikhlas ki maknane mek butuh diakoni Gusti. Ora butuh diakoni sapa-sapa. Bene sampean diarani wong pelit, bene sing penting Allah ngarani loman. Ngono lho kuwi jenenge wong ikhlas ngono kuwi. Bene sampean diarani wong wedok ora beneh karo sing lanang, bene sing penting Allah ngarani beneh. Kuwi jenenge wong ikhlas. Bene Pak sampean diarani wong ora beneh karo wong wedok, bene sing penting Allah ngarani beneh. Kuwi jenenge wong ikhlas. Wong ikhlas ki mek butuh diakoni Gusti. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Bila wong ikhlas, ibadahku, salatku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Bene Pak Lurah sampeyan darani lurah elek, bene sing penting Allah ngarani apik. Sampe lek nguruti lambene wong sak mbayem taman mumet. Lha nggih awakmu nek njaluk bene kok sing dadekne lurah ya Allah. Angger sampeyan diakoni apik karo Allah, sok lek magang lurah panggah menang. Aja nuruti kae. Ngono lho Pak, kuwi jenenge wong ikhlas, ora butuh diakoni. Wong butuh diakoni Gusti. Bene sampean darani wong lanang gak beneh karo wong wedok, bene sing penting Allah ngarani beneh. Toh nyatane njaluk omah kok gaekne motor tukokne, mobil tukokne, gelang kalung tukokne, kurang apa? Jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne. Lemari S1 pintu tukokne 2 pintu kok tukokne sampai ndak enek pintune kok tukokne. Jaluk gelang kok tukokne, jaluk kalung kok tukokne, jaluk bingkel kok tukokne sak klintinge pisan. Karepe lek bojone metu sing lanang ben krungu klinting. Lha wis kaya ngono kok jarane wong ora beneh ya bene, sing penting Allah ngarani. Sampeyan darane wong wedok ora beneh bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngeteni anak sekolah sampean. Kurang piye sampean? Sembarang urusane sing lanang sampean sing nandangi. Jam 12 bengi sampean dijawil, "Dik, oke." Kaya ngono jarane wong wedok ora beneh yo bene, sing penting Allah ngarani
Bu, kuwi carane ikhlas nggih. Penting diakoni Gusti. Mula dadi wong wedok aja gampang update status. Wong tukang update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora gablek kok foto ning sandinge Pajero. Terus digawe status ben diarani wong su. Wonge teko. Udunge ireng. Enak to. Wong umur kok diluapi status. Lagi di Allah njaluk donga apa lur? Yo gak penting update status. Ngono lho. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Lagi di rumah makan ayam goreng Magetan. Padahal mek liwat tok terus foto. Wong saiki uripe lak mek butuh diakoni wong. Profile rangkul-rangkulan karo ibu bupati. Ben diarani dekat karo pejabat. Profile ngalung serban ben diarani kuwi jenenge wong butuh diakoni wong. Kula seurip urung wong iki lek duwe HP kok bolak-balik ganti profil. Iki ketok wong butuh diakoni wong. Kula selawase urip urung tau ganti profil, Pak. Nomor HP kula panggah profile anak lanang loro kula. Aku ora tau ganti. Lah nyapa ora iso ganti? Aku yo ora tau update status. Lah nyapa nah inyo. Lah awake dhewe iki ngibadah syaraté loro, siji kudu ikhlas, loro kudu padha karo tata carane Kanjeng. Lah awake dhewe iki iso ngibadah padha karo Kanjeng Nabi liwat nderek piwulange wis. Lek ngono ulama ning donya dibutuhne, ning akhirat ya dibutuhne. Mula ning alam donya sing mulya ki ulama, mergo ulama ki gedhekne ruhanine awake dhewe. Lah wong tuwane awake dhewe gedhekne jasmanine awake dhewe. Mula panjenengan malam hari ini ngekholi berarti itu satu bentuk kecintaan datang ulama, ngekholi para pejuang teng Bayem Taman. Kanjeng Nabi dawuh, "Man lam yaskurin nas lam yaskurillah." Sapa wonge gak duwe matur nuwun karo wong-wong sing babat tanah Bayem Taman, maka wong kuwi padha karo gak syukur nang ngarsane Allah. Jenengan dalu menika ngenekne khol, ndongakne para perintis bumi Bayem Taman itu menunjukkan panjenengan syukur datang Allah. Muga-muga leres dawuh Pak Lurah, barokah jenengan ngekholi para leluhur, panjenengan berarti mensyukuri nikmat Allah. Muga-muga leres dawuh Pak Lurah, Allah nambahi nikmat datang warga Bayem Taman. Amin ya rabbal. Nomor kali kalau kita bicara khol berarti kita bicara kematian. Rungokno kabeh wong bakal mati, Pak. Dunia ini akan kita tinggalkan, Pak. Sehebat apapun manusia, kullu nafsin dha'iqatul maut, pasti mengalami kematian. Sapa to wong ora mati? Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto dadi presiden sapa gak wedi karo Pak Harto? Waktu Pak Harto gerah sakit niku ning rumah sakit ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Ning jaba rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Wes semono malaikat maut mlebu sitok endane sing mati Pak Harto. Lho Pak Harto lo mati apa meneh kami tuwa. Mati. Lho wong paling sehat sak Indonesia mati sapa? Menteri Kesehatan. Pak SBY iki di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sudianingsih. Wong paling sehat sak Indonesia. Arep turu ngomongin kesehatan, tangi turu ngomongin kesehatan sampai turu nang ngimpi nyuntik, mati. Tangga kula winginane mati, Pak, padahal duwe apotek. Duwe apotek iki lho mati. Kek lorone mek darah tinggi, kek obate komplit ngono. Mati. Wong paling rusak sak Indonesia yang mati, rusak. Mbah Marijan lo mati, pemenang Mbah Tumijan. Sampai ning Indonesia nek uang karo mboke dijenengne gesang. Lho gesang iki lho mati. Sing nyanyi Bengawan niku namine gesang. Sedo.
gesang kok mati. Lah kabeh wong iki bakal mati. Lah uang niku lek wis mati, jan eling-eling. Butuh perkara telu. Awake dhewe sok bakal mati, lah wong mati iki butuh perkara telu, siji butuh tinggalan. Siji butuh tinggalan. Kula tak takon jenengan Bu, cara Allah utawa malaikat nawani jenengan ditawani umur dawa karo umur cendhek milih pundi? Umpama ditawani umur dawa karo umur cendhek milih umur, umpama pilihane telu. Umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati? Lah aku milih ora mati-mati Pak Lurah. Loh, napa enten wong ora mati-mati? Enek mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Kulo wong hebat, Pak. Enek ning donya ki wong ki mati ketoke, tapi hakikate jek urip. Jenengan nek tindak teng Blitar, enek makom niku makome Insinyur Soekarno. Presiden pertama Republik Indonesia niku dimakomne teng Blitar namine Pak Karno. Pak Karno niki tibane ketoke sedo, hakikate jek urip. Lah nyapa? Lah bendina nampa tamu kok. Pak Karno kita mune ra pedhot mulai teko Blitar, luar Jawa Timur, luar Indonesia, luar negeri. Pak Karno ki pun sedo, tapi tamune gak tau pedhot kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau duwe tamu kaya wong. Lho lek ngono ki hakikate jan wong mati iki jan iki. Lho Pak Karno ki lho Pak, jan kaya wong urip, lah betina napa tamu kok. Lah awake dhewe urip ora tau napa tamu kaya wong. Yo. Pak Karno iki pun sedo, tak critani. Fotone iki didol payu. Tulung yu bar pengajian fotomu gedekno dolen. Iki lho Pak orang hebat itu. Loh, Pak Karno ini duwe tinggalan apa? Loh, Pak Karno ini duwe tinggalan bangsa ini iso merdeka. Itu lantaran Pak Karno loh. Walaupun bangsa ini semua ikut berjuang, tapi bapak proklamator itu Pak Karno. Pak Karno ini pun sedo Pak, tapi bendina dibahas wong kayak wong urip. Cah TK bahas, SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, kuliah bahas, nang perapatan bahas, pos kampling bahas, nang warung kopi bahas. Pak Karno ki pun sedo, tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Lah sing rawuh ning kene urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Lha nek iso manusa ki urip terus iki. Sampe nate tindak teng makome Gus Dur. Teng Jombang. Boleh kadang sampai merinding jenenge pintu makam ditutup lho sing arep sowan ning Gus Dur uleng-ulengan. Pintu ditutup lho sing antri iki panjang pengen sowan Gus Dur. Ya Allah, Gus Dur iki tibane kaya wong urip, tamune ra tau pedhot. Ya Allah, gek sowan iki Gus Dur kabeh nahlil, mulih sitok ana sing digawani berkat. Lho ngono kuwi lho ikhlas lho wong hebat. Yo njajal awakmu ngenekno sewon, untung gone undangan mulih ra kok gawani berkat, mulak viral ning TikTok kowe. Lho Gus Dur niku ceritane, Pak, teng makame Gus Dur enten kotak amal. Itu 1 bulan iso ratusan juta, Pak. Itu disedekahkan ning yatim piatu. Jadi Gus Dur ki wis sedo, tapi iso sedekah ning yatim piatu ki lho, jan wong urip hakiki nek kuwi. Doe wis sedo kok iso sedekah iki. Nek iki urip nile. Nek urip apa mati. Wong ditarik bungkusan gawe khol ngono ki ya lawange ditutup. Iki jane omahe wong urip apa omahe wong. Deh. Mas polisi jenenge tindak teng Ampel. Sunan Ampel iki pun sedo tapi iso nguripi jutaan wong ya, Pak. Aduh, ya Allah, wong ki lek mulya. Mulai bakul serban, bakul kopiah, bakul klambi, bakul sarung.
Bakul jilbab ya Allah. Bakul tasbih wis bakul bakul moba wah bakul non. Bakul sego pecel supir bis supir becak. Supir elep perhotelan jutaan orang iso diuripi lantaran makome Sunan Ampel. Sunan Ampel ki wis sedo tapi kaya wong Bu awake dhewe lek iso urip terus gak mati-mati. Lah piye carane awake dhewe urip terus gak mati-mati? Siji, pesenku lek iso duwe tinggalan. Mergo wong ki lek ditinggalan Pak, mati ki mek ketoke, hakikate dhek urip. Saya tidak bisa membayangkan betapa agungnya, betapa mulianya wong sing wakaf tanah di masjid. Iki sing wakaf tanah masjid niki Pak, iki duwe tinggalan Pak. Iki kaya wong urip, lah sing wakaf tanah iki pun sedo. Ora usah salat oleh ganjarane salat kok. Kok masjid iki ge Jumatan isine wong 100, iki sing wakaf tanah oleh ganjarane wong Jumatan 100. Wong mati kok iso oleh ganjarane salat iki. Mergo duwe ting. Iki lho sing wakaf masjid iki. Ya Allah. Kula nuwun sewu Pak Polisi, Mas Tentara. Kula niki lek nuwun sewu kita boleh beda pendapat Mas sinten niku Kabak Kesra. Kula iki Pak Harto dikai gelar pahlawan iki kula ya setuju Pak. Karena Pak Harto ki tinggalane akeh. Sampeyan tahu ngitung tinggalane masjid Pak Harto? Pak Harto ki ninggali masjid akeh 999. Jenenge Masjid Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila. Kuwi tinggalane Pak Harto. Lah terus sing tukang ngelok-ngelokne Pak Harto ki duwe tinggalan apa aku tak takon saiki. Sing ngelokne Pak Harto gini sing mengatakan dirinya pahlawan reformasi. Kowe duwe tinggalan apa? Lho lek wa khuliqal insanu ki dhaifa, manusa ki gak sempurna. Lek kok goleki eleke, siapapun duwe elek, Pak. Tapi Islam mengajarkan kita aja kok delok eleke tapi delok napike. Pak Harto ki ninggalne SD Impres sekitar 150.000, Pak. Sing ngelekne puskesmas ki Pak Harto, tol Jagorawi ki Pak Harto. Aku kok mbela Pak Harto ora, tapi Pak Harto ki wong hebat duwe ting. Kalau ya kok ngelem Pak Jokowi mboten. Tol mulai Palembang sampai hari ini Probolinggo, sing kula tau ngambah kabeh ngapunten. Niku ya termasuk tinggalane Pak Jokowi lho. Pak Jokowi yo apik lho. Duwe tinggalan kok. Lah terus Roy Suryo ki tinggalane apa jajal? Lho sampean nek delok wong apik apa ora, delok tinggalane kuwi lho. Mek perkara ijazah ngono dadi gemberah. Realita perjuangannya lho yang kita hargai. Lha nuwun sewu kula kok ngenyek mboten wong aku duwe menteri gak apal lagu Indonesia Raya ki ya mek Roy Suryo kuwi ya. Lho niku mboten apal lagu Indonesia Raya, kuwi tau dadi menteri bebas aku Pak. Kok tau duwe menteri gak apal Indonesia Raya. Terus nasionalismemu ki lho ning ndi? Mula sampean sing ngetokne ijazah endi ki jenenge UGM wis muni asli kok. Kayak sampean tamatan SDN 1 Bayem Taman diomongi ijazahe palsu. Lah guru-guru SDN Bayem Taman siji ngomongi lek sampean ki murite kok. Lho nggih, mula sampean iki lek ndek ijazah apa ora tulung takokno Roy Suryo. Ngapunten Pak, kita bisa berbeda pendapat monggo. Mula nuwun sewu Pak Lurah, Pak Prabowo ki karepe ya lek mati ndek tinggalan, mula gawe koperasi merah putih. Iki karepe sok lek mati ben ndek tinggalan. Ning payu apa ora mbuh. Lho ki karepe Pak Prabowo ya sok lek mati ben duwe ting. Lho lek sampai koperasi merah putih iki berkembang barokah Pak. Wow, iso dadekne lantaran Pak Prabowo mulya nang akhirat. Ya kita doakan moga-moga ini pancen nanti ke depan iso barokah ning rakyate. Tapi kadang kula ya bingung ning Jember niku lho Pak Kabak. Enek koperasi merah putih ning ngarep kuburan no. Nek nunggu nyapa. Kula tas kok Jember, kula kan wong Jember to Pak Kabak. Tenan. Kula tas kok Bojonegoro ki ya ning perbatasan Bojonegoro Nganjuk ya enek. Ning tengah alas terus yang tunggu
Ngaku yo tas teko Magelang kok yo an. Ngono kuwi enek iki yo ning pucuk gunung lek munggah etoke kangelan. Lah terus ning tuku. Tapi karepe yo apik, karepe iki yo. Iyalah. Bu, ayo awake dhewe lek iso duwe ting. Ning kene ora enek masjid, sampean mampu bangun masjid, sampean bangun masjid. Kok sampean sedo, kok masjid iki jek urip, sampean koyo wong urip mergo masjid iki dadi tinggalan sampean. Ning kene ora enek musala, sampean bangun musala, sampean sedo. Kok musala iki jek urip, sampean koyo wong urip mergo musala iki dadi tinggalan sampean. Sampean mampu bangun TPQ, bangun TPQ. Kok TPQ iki jek urip, sampean wis sedo, sampean koyo wong urip mergo TPQ dadi tinggalan sampean. Lah piye bocah TPQ bendina ngaji, per huruf dikai 10 kebaikan. Lah terus sing bangun TPQ sing pun sedo iki lho pira ganjarane kaya ngono. Mergo Quran dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Aku sing nguripi wong-wong sing wis mati. Aku sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane tok sing tak bales gawe Allah wa asarahum lan tinggalan-tinggalan. Kalau kiai-kiai sing pun sedo ninggalne pesantren ya Allah, mulyane. Ning kene rung enek yasinan, sampean ngerti yasinan, kok yasinan iki urip, sampean pun sedo, sampean koyo wong urip mergo yasinan iki dadi tinggalan sampean. Ibu anggota dewan, ayo panjenengan punya jabatan, sampean harus punya tinggalan tak derenge sedo. Pak Lurah jenengan harus punya tinggalan. Lho nggih, karo ada lembaga pendidikan Bu PKB, sampean perjuangkan itu. Kok sampai gol, sampai duwe tinggalan, Ibu Dewan. Tenan urip iki lek iso duwe tinggalan. Lah piye amrene duwe tinggalan? Ya sitok berjuang. Lah pengen duwe tinggalan Lah berjuang iki sampe ngeling sak mampune. Yu, Pak, sampean nek arep bangun masjid sakmono gak mampu. Ya wis mampumu semen 10 sak, titipno semen 10 sak. Kok masjid iki berdiri dadi tinggalan sampean. Beh, kula lek kon nyumbang semen mboten mampu lho Pak Lukman. Lah mampu ngopo? Kula mampu masang botone mawon. Kula tak nukang mawon, gratis. Ya wis nukang. Wah, kula lek nukang mboten sama mampu Pak Lukman. Nyumbang semen wong kula ki wong miskin, ki kula wong wedok. Lah mampu apa yu anu mawon Pak Lukman? Anu janganan bumbune diterne nggen kula mawon. Kula tak masakne tukang-tukang sing ning masjid. Ya masakno, pancen mampu ngono kuwi kok. Dadi berjuang ki sak sampean mampu bangun TPQ, bangunno. Wah, kula kon bangun TPQ mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Mulang TPQ. Ya wis ulangan TPQ kuwi. Ngono lho. Wah, kula mboten mampu Pak Lukman mulang TPQ. Lah napa to? Lah kula niki polisi ya. Lah terus mampune sampean apa to Pak Polisi? Mampu kula nyangoni gaji guru-guru TPQ. Sampean gaji Pak Polisi guru-guru TPQ. Lah pancen mampune ngono kuwi ya. Lho nggih. Kula niki iso kula mek ceramah ngaji. Ya wis ngene iki. Saku bedino ngaji. Berjuangku ya lewat ngene iki. Ndorong wong-wong. Wong-wong iso mujudne aku ya oleh bagiane. Pancen iso aku ngaji. Ya wis omong. Tapi lek Pak Lurah ora mampu ngaji, aja ngaji bingung nih wong-wong. Pancen sampean ra iso ngaji, aku lek kon ngaji koyo Pak Lukman ya ora iso. Lah terus iso sampean apa to Pak Lurah? Iso aku ki nyangoni ngaji Pak Lukman. Ya wis ngono aku. Ayo ben duwe ting. Deal ya Bu. Awake dhewe bakal mati, butuh ting. Lah nek tinggalan sitok sing istimewa. Jenenge anak. Kanjeng Nabi dawuh amalul walid, kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Awake dhewe lek mampu bangun masjid, bangun lek gak mampu iki lho ditinggalan istimewa. Anak sampean ngaji ngeten iki sing oleh ganjaran ora sampean tok yo wong tuwek sampean oleh ganjarane mergo sampean tinggalane wong tuwek. Sampeyan iki lek salat, wong tuwek jenengan sing pun sedo oleh ganjarane salat mergo sampeyan iki tinggalane wong tuwek.
Sampeyan ki lek sedekah bapak ibumu sing ning alam kubur kuwi oleh ganjaran sedekah mergo sampeyan tinggalane wong tuwek ki lho anak ki istimewa yoan. Mulai hari ini ayo kita niat punya himmah yang tinggi melahirkan anak-anak sing solih. Wah anak ki sok lek mlebu swarga ora gelem dhewe kok. Lha kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne anak ki lek mlebu swarga lingak-linguk dijawil karo malaikat. Nyapa lingak-linguk? Bapak ibu teng pundi? Delok anak ki. Mulai Imam Al-Ghazali cerita besok enten lari digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh landhep. Malaikat dawuh, "Udkhulul jannah, mlebu swarga." Mboten malaikat mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Ki lho, aset anak. Malaikat langsung muni, "Ora iso ngejak bapak ibumu. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu ora solihah kok. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah kok. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora iso. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti nyolong iwak kok. Sapa muni heeh iku? Ora iso. Akhirnya bocah-bocah matur nggih malaikat, bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Terus malaikat kula iso dadi anak solih-solihah niki buah perjuangan bapak ibu kula. Kula mboten iso dadi anak solih-solihah tanpa lantaran bapak ibu kula. Kula di sekolah SD, SMP, SMA, kuliah nang pesantren, FI Sanawiyah Aliyah pesantren, TPQ Madrasah Diniyah niku bapak ibu kula. Bapak ibu kula ki lek nyambut damen golekne nafkah budal peteng mulih peteng malaikat. Bledek budal, udan budal, panas budal, adem budal. Bapak ibu kula lek nyambut gawe sirah digawe sikil digawe sirah. Malaikat terus muni lek mlaku piye? Lah iya lek sikil. Pak Kapolsek kewekel. Wah iki ora yo batin. Lah iya lek mlaku piye? Pret. Akhirnya malaikat gak iso jawab matur teng Gusti Allah. Gusti nyapa enten rombongan lari-lari saking Bayem Taman lho dipinarani swarga lho kok mboten purun. Lah nyapa nyuwun kalih bapak ibuke. Ya ngono nek bapak ibu ora padha. Empun Gusti. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang. Pancen bocah-bocah iki sing nglantarne sekolah biyen ya wong tuane. Wis ngono kok mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Akhirnya malaikat mandap, lari-lari takon. Pripun malaikat? Beres bro, beres. Akhirnya diceluki sitok-sitok. Rene. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro? Lah sok ini kono nek HP yu, lek nek HP piye nek goleki ning akhirat wong sak alam donya kumpul kok. Sampeyan rasa kuwatir sok iso petuk karo Mbah Mustofa Yai Khairuddin petuk pokok di HP. Sok enek HP piye lek enek. Akhire dikeki karo anake. Niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Langsung karo malaikat di WhatsApp. Kang To, dinteni anak muni lawangi swarga ile. Kang To langsung bales, "Oke." Ibuke di WA, "Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga ile." Yutun langsung bales, "Yes, tarik sih semangka." Akhirnya Kang To karo bojone langsung bales malaikat, "Nuwun sewu malaikat, tulung di Sherlock." Akhirnya akhirat di Sherlock. Lah kok digoleki ngiringanan ngiri. Lah kok di depan pintu surga mereka bertemu, akhirnya mereka berpelukan tangan. Akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane anak nyekel tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru biawel jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa. Monggo kita ciptakan tinggalan. Lek iso bentuk fisik minimal ayo kita kader anak-anak kula karo panjenengan menjadi anak-anak yang solih solihah. Wong mati siji butuh nomor loro. Wong mati iki butuh didongakne. Nah iki wis bener iki. Iki kan dalam rangka khol dongakne ta. Awake dhewe iki sok bakal mati. Lah mati iki butuh didongakne.
Mula sering to Kanjeng Nabi dawuh khairukum khairukum li ahli. Orang yang terbaik di antara kamu adalah terbaik di tengah keluarga masing-masing. Pak awake dhewe iki loman karo wong jaba, tapi pelit karo keluargane, kuwi elek. Lha tenan, enek to bojo ki lomane karo wong jaba, tapi karo sing wedok cethile. Enek napa mboten teng mriki? Wonge lungguh ngisor apa dhuwur? Wonge klambine ireng. Lha karo wong jaba pinter guyon karo anak bojone ra pinter guyon iki. Apik apa elek? Sing diarani wong apik ki apik ning keluargane. Krana nyapa to Kanjeng Nabi merintahne awake dhewe kon apik karo keluarga. Aku tak takon yo, lek wis awake dhewe mati, sing gelem nylameti iki tanggane keluarga apa wong liya apa keluarga? Pak, kalau kita mati sing gelem nylameti iki jane yo mek keluarga. Sing paling getol ndongakne iki yo mek keluarga. Sampeyan belani wong liya kaya walah lek wis mati lali karo awake dhewe. Awake dhewe iki butuh donga. Lah wong sing gelem dongakne ikhlas iki mek batih mek keluarga. Mula apik-apik karo keluarga. Kadang enek wong lanang pulit karo sing wedok. Lho lek mati lho sing dongakne yo pangkat sing wedok, sing nylameti yo sing ngono kok aku yo gomun. Ora sana temen-temen belani wong liya, belani anak lho mergo sok lek wis mati sing pangkat gelem nylameti ya tanggane lali bolok pleke lali ya. Lah awake dhewe iki sok lek wis mati butuh donga. Mergo dawuhe Kanjeng Nabi, wong mati kuwi kaya kedelep ning tengah segara. Ngenteni dongane anak, dongane keluarga, dongane tangga, dongane kanca. Aku tak takon Bu, wong iki lek kedelep ning segara. Dikongkon milih ban karo Pajero, milih pundi? Ban iki kangge awake dhewe sepele, Pak. Tapi kangge wong sing kedelep ning segara itu jauh lebih mahal daripada dunia seisinya. Awake dhewe mati kae wong sing wis mati, kangge awake dhewe sederhana, tapi tidak bagi mereka yang di alam barzakh. Lah dongane wong mati itu salah satu bentuk agar orang yang meninggal itu dilereni siksane. Mula Ibnul Qayyim dawuh wonten kitab namanya Ar-Ruh, waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qira'atin tasilu ilaih. Wong sing wis mati iki iso dilereni siksane nalikane ning donya didongakne utawa dijalukne ngapura utawa disedakoi dislameti utawa lek durung kaji amanahno kaji utawa diwacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis mati niku waqat yang qati iso dilereni siksane. Lah didongakne disedakoi dijalukne ngapura diwacane ayat Quran diwacane zikir iki lek ning Bayem Taman jenenge tahlil. Wis katakan tahlilan gak ada dalile Mas rekaman iki. Iki sing dawuh Ibnu Qayyim wonten kitab jenenge Ar-Ruh. Ibnu Qayyim itu seorang ulama sing sering kali digegondelan karo wong Wahabi. Wong Wahabi iki sing gampang ngritik tahlilan iki lho. Wong Wahabi iki sing gak seneng karo ziarah kubur iki lho. Wong Wahabi iki sing gak seneng karo tawasul iki lho. Dadi ojo pisan-pisan wong Bayem Taman enek sing gak melu tahlilan. Sampeyan nek gak melu tahlilan berarti rela dengan keluarganya yang sudah meninggal. Krana ning tahlilan ki enek ndongakne. Ning kene tahlilan ngeki maem. Lho, bidu'ain au sadaqatin. Ning ini enek madyange. Tahlilan enek totakoe. Wong tahlilan ya Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu didongakne. Wong tahlilan maca Quran. Wong tahlilan ya maca zikir. Iki cara Ibnu Qayyim dawuhe wonten kitab lek mboten salah halaman 93 itu bisa menghentikan siksa, Pak. Lho mula sampean hari ini nahlil wong iki betul. Mereka adalah orang yang memperjuangkan tanah Bayem Taman. Tenan sampean tahlil. Mula masyarakat mriki lek tahlilan tolong ini dicandak terus nih. Niki lho tokoh-tokoh itu terus dicandak terus. Lek perlu mulai kepala desa pertama sampai hari ini jenengan candak. Wong urip iki ya butuh dipatikai Pak Lurah. Ku Pak Lurah batin, nah urung mati kok ditandai.
Lha ngoten Islam menghargai pemimpin ya. Mula pemimpin nek Islam lek perlu Pak Prabowo sak pengisor sampe tahlili. Lho nggih. Ndonge pemimpin awake dhewe. Lah awake dhewe iso nek maido tok ora tau ndongakne ya lucu to. Dongakne ya Allah. Muga-muga Pak Prabowo dados pemimpin sing amanah, nek saged BBM mudhun malih. Lho ngono didongakne. Jadi tahlil itu hebat. Mulai ada orang yang mengatakan tahlil gak ada. Oh tahlil itu ibadah sunnah loh Pak. Item per item ya nek dalile lho. Maca Qur'ane ten dalile napa mboten? Zikir ki nek dalile apa ora? Maca la ilaha illallah ki diperintahne napa ora? Tidak ada item per item saka tahlil gak ada dalil gak enek Pak. Kalau orang-orang mengatakan itu tidak ada dalilnya. Sampai enten kitab diceritakne, kitabnya malih namanya An-Nawadir. Kitab An-Nawadir niku mbah Topa kathah nyritakne cerita-cerita. Teng kitab niku diceritakne enten mbok rondo niku wedok. Ora lek kumuni bener ya Bu ya. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Duwe anak yatim umur 6 tahun, anake karo ibuke sora sakniki gampange diterin nang TPQ. Teko TPQ diwulang pertama kali karo gurune kon ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah ki nerokne. Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim umur 6 tahun ngunekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti mara ning alam barzah. Enten apa Gusti? Omongno malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren nek nyiksa bapake bocah sing ngene kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lha enten apa Gusti? Cara kula terjemahne bebas. Dawe Allah, aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lha kok anake ngarani aku? Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake iki lho ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artine dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Lho anake ngarani aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak lek aku nyiksa bapak ini alam barzah? Subhanallah. Padha karo Pak Lurah Mbayem Taman iki wis kondang. Awakmu lek golek utangan ngene Pak Lurah, mesti diwehi. Pak Lurah iki penak. Pak Lurah iki kadung kondang nek diutangi penakan. Lha ngono ki lek enek wargane utang arep ra nguwehi, penak apa ora Pak Lurah? Ora penak mergo kadung kondang lek diutangi. Allah kadung diarani Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak arep nyiksa bapake? Padha karo awakmu ngundang ngaji Pak Lukman wis kondang ra gelem disangoni. Wes sak Jawa Timur apal. Kowe lek ngundang wong kae ora kira gelem disangoni. Lah wis kondang kadung gak gelem disangoni. Lha lek kula ngaji disangoni kan ra penak. Mergo kadung kondang lek disangoni ora gel. Ya untunge aku kok gelem. Panjenengan bisa membayangkan enek anak ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim niku di ngapura dosane ning alam barzah. Gek wong Mbayem Taman ora enek sing kirim bismillah urung tau. Enek khususon khosoh bapak ibuku Bismillahirrahmanirrahim. Enek napa mboten? Minimal suratul Fatihah enek bismillah. Khususon khosoh bapak ibu Al-Fatihah. Duh. Apa meneh Fatihah, apa meneh tahlil. Wis wong mati iki butuh didongakne yo. Mula jangan berhenti mendoakan orang yang sudah meninggal. Syukur nek niki nenek kirim arwah. Enten mboten kirim arwah? Enten Mbah Tofa nggih. Biasa Ramadan tahlilan terus kirim arwah. Kirim arwah niki ya nek dalile lho Pak. Yo kitab Ibnu Qayyim niku. Ada seorang anak niku gak tahu nyelameti wong tuane. Satu malam mimpi petuk bapake. Dadi Ibnu Qayyim iki yo duwe cerita mimpi. Mimpi petuk bapake. Ngeten lho yu. Wong mati ki rena loro. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne, jenenge mati bablas. Nyawane dijabut, bablas gak dibalikne. Nomor loro nek wong mati, tapi nyawane dibalikne, jenenge turu. Wong turu ki mati. Mula dongane tangi turu deloken. Alhamdulillahilladzi ahyana
ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi wong turu ki mati. Mulane nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur lanange mati. Dadi wong turu ki mati. Mula lek enak ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge Bu, tulung lek sandingmu turu ndang bengok sing bawanter iki diterusne apa dinepne? Mergo wonge lek sandingmu teklak tekluk tulung ndang wacakno surat. Jadi dawuh ulama wong turu ki mati. Mula ketika jenengan tidur berarti jenengan sedo. Kok ketika jenengan sedo mimpi petuk wong sing wis mati berarti sampean ketemu di alam kematian, Pak. Sampean sare kuwi mati terus petuk karo wong sing wis mati berarti wong mati ketemu wong mati. Ngono lho. Mula karo Ibnu Qayyim digedale enek bocah mimpi petuk bapake muni ngene, "Le, kowe iki dadi anak aja pelit-pelit to. Kowe iki lek maem, lek lawuhmu gerih apa pindang, lek enek kucing nang sandingmu, gak ketang ndase apa buntute, sedekahno nang kucinge. Niatono kangge bapak, kuwi cilik kangge awakmu, tapi gede kangge bapak nang alam barzah. Ban kuwi cilik kanggene awake dhewe, tapi gede kangge wong sing kedelep di tengah lautan." Jenengan iso mbayangne sedekah ndas gerih, buntut gerih ndas pindang. Buntut pindang duncale nang kucing Gusti niki ganjarane kangge bapak ibu gede ditampa nang alam barzah. Ki wong bayem taman urung tau enek slametan bleh gerih urung tau enek. Enek apa ora? Lho kaya ngene iki lho slametan diarani bid'ah iki lho ya wis to, Pak. Wong ndas gerih buntut gerih iki lho dawuh Ibnu Qayyim teko ning kono. Ki wong ngene iki lek slametan minimal bleh ndok. Malah saiki ngetren teng Blitar lek slametan puput tok. Mudu kok mbleh pitik pira. Aja slametan mbleh ceker mesake sing dikirimi. Lho apa meneh jenengan kirim duwite 10.000 dilembokne amplop arwahe ditulis 96. Bih malaikat iki lek ngedum piye iki. Tapi didumani gerih ora ya dadi, tapi lek didum 96 ora mek didilati tok. Duwite 30.000 arwahe 10 niku cilik kanggo awake dhewe, gedhe kangge wong ning alam kubur. Ayo sing sregep sedekah, sing pahalane dikirimne ngene sing wis wis wong mati butuh tinggalan. Nomor 2 wong mati butuh terakhir. Ki cik ngomongne wong mati tok lho yu. Urung ngomongne prestasi, urung ngomongne cik akeh. Ki wis jam 12. Jam 11. Jatah kula niki wong ngaji kaya malam Jumat wage. Ki rutinan pengajian ba'da salat subuh niku bar salat subuh Jumat wage. Engko lek sampe ndak nutut iso prei ning omah niku. Diprekne ra apa-apa. Kene iki lek diprekne biyuh. Wis piye lek kene diprekne? Lek kono prei ndak masalah. Nek kene ya ndak ono prei. Ngene iki guyon YouTuber kok unggahne terus arek sing kowe iki ayo kok omongne kene iki guyon. Nomor 3, wong lek wis mati butuh tinggalan, butuh didongakne iki sing paling penting, butuh amal kebaikan. Butuh Bu, kabeh bakal mati. Kula tak takon. Teng donya niku tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge ibadah? Teng mriki tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Tuku sepeda motor teng mriki ngangge duit apa ngangge poso Ramadan?
Yo ning donya iki dhuwit sing payu, ibadah ra payu. Mula wong ngagetan karo wong Blitar padha ning donya iki repot golek dhuwit apa repot ibadah? Golek dhuwit, mergo sing payu kuwi dhuwit. Sampai Pak Lukman teko Blitar ini iki jane kan sing digoleki kan mek jadi awake dhewe iki ning donya ngibadah ra payu, sing payu dhuwit. Mula manusa ki ning donya wis tara-tara repot golek dhuwit. Krana pancen ning donya ki sing payu dhuwit. Tapi yu iling-ilingen, sok lek wis mati dhuwit ki tibakne ra payu. Sing payu ibadah. Jenengan ning alam kubur peteng dedet ning donya duwe dhuwit triliunan diketuku dop 2,5 ndak payu ning alam kubur. Lah tibane ning alam kubur iki sing iso madangi jenengan empun cita jenenge jamaah. Lho lek ngono lek wis mati sing payu jamaah dhuwit ora. Ning donya jamaah gak payu, sing payu diwalik karo Allah. Regane omah ning swarga niku melu pengajian iki. Sampe di dhuwit triliunan ora iso tuku omah ning swarga. Jeneng Nabi dawuh, ndi nek wong teka nang majelis pengajian krana Allah, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra alau arbauna baban. Sapa wong gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah dibangukne omah nang swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Regane omah ki duduk dhuwit tapi swarga ki regane kaji mabrur, al haji al mabrur, laisa lahu jaza ilal jannah. Wong sing kaji mabrur ijole swarga. Swarga ki regane kaji mabrur, dhuwit ndak payu. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Quran, Quran akan menjadi penolong musuh ning akhirat. Duwike triliunan gak iso nulungi nang dina kiamat. Sing iso nulungi bacaan Al-Qur'an. Lho lek ngono ning donya sing payu dhuwit, lek wis mati sing payu ibadah. Mula awake dhewe lek mati butuh sing nomor 3 jenenge ibadah. Lah awake dhewe iki ning donya iki repot golek dhuwit. Buktine ketika kula karo panjenengan lahir, bayi lahir iki tangane gegem apa mbegan? Bayi lahir iki tangane gegem apa mbegan? Kawit cilik pancen kita itu sudah punya cita-cita, Pak Camat, Pak Lurah, dunia itu harus berada di genggamanku. Manusa ki saking senenge karo donya, lahir iki wis gegem iki lho, karepe apa? Senengane manusa ki lek wis urip ning donya gegem lumpuk-lumpuk. Lumpukne omah, lumpukne motor, lumpukne sawah, lumpukne klambi, lumpukne gelang, lumpukne jilbab. Sampeyan delok ning donya ki senengane lak lumpuk-lumpuk ta. Ora sing ngomong, ora sing ngrungokne sami ugi sami mawon, cilit babi dientuk. Manusa ki kawit bayi wis duwe cita-cita dunia harus berada di genggamanku. Pengumuman, aku tak takon nek wis mati tangane begar apa gegem? Wong mati ki tangane gegem apa begar? Wong mati ki tangane begar. Kok enek wong mati tangane gegem? Wis jelas mantan petinju, Pak. Wong mati ki tibane tangane begar, maknane piye? Kecelek. Tibane sing kok gegem biar diculne. Omahmu biar. Mobilmu ceblok pret. Sawahmu, tokomu tidak ada satupun yang dibawa. Bojomu, mula Kanjeng Nabi tak gua pisan ning kene marang. Iya yo kowereng. Lha mula Kanjeng Nabi dawuh awake dhewe iki lek mati dikubur diturne perkara 3. Siji keluargane, loro bandane, 3 ngamale, isnani yarji'ani. Lah kok sing loro ki balik. Mobile balik. Kalau wong
ning kuburan ke mobile melu dikubur pembalik. Montore balik, klosone balik, payunge, bojone, padahal janji hidup semati sama. Sing lanang dikubur piye, Mbak? Melu piye? Nak ngiri. Keluargane balik, bondone balik, dawe Kanjeng Nabi sing panggah setia mendampingi sitok. Apa amal ibadah? Jamaah sing panggah melu, sedekah sing panggah melu, ngajine sing panggah melu, deres Qur'ane, posone, tahajudane, duhane. Lho lek ngono awake dhewe iki ning donya kuwi ayo mempersiapkan sing arep digawa. Lah awake dhewe iki ning donya repot karo sing arep ditinggal, gak tau repot karo sing arep sing kudu dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni. Sing dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni? Iki piye iki? Sing dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni? Kalau omah kae kesuk ditinggal ya. Kae kesuk ditinggal ya. Lek ngono sing dipik-pik sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni ning alam kubur? Sing dipik-pik sing arep dinggeni wong arep ditinggal. Donya ki kontrakan lho, omah kontrakan kok bangun tingkat to. Ning donya ki kaya urip ning kontrakan, satu saat akan kita tinggal. Lha iki omahe sapa yo ngontrak? Lha kok mbok tingkat? Ning donya kaya ning rumah dinas, Pak Polisi, jenengan oleh ngenggani rumah dinas ki lek dinas. Golek wis ora dinas entuk surat SK, surat kematian. Gelem gak gelem kudu Pak Polisi, ketika kita dinas sing dipik-pik omah sing arep dinggeni bar dinas kuwi lho. Lho, omah sampean ning donya apik monggo, berarti sampean sedo ninggalne barang apik, anak-anak sampean gak repot gawe omah dadi sedekah jenengan. Tapi aja lali omah sing arep dinggeni apik ning alamku. Mula Sayyidina Ali nate bu ning kuburan bengok ngeten. Wahai penghuni kuburan, gak pengen roh ceritane keluargamu ning Bayem Taman. Tak ceritani yo, sawahmu entek, didoli karo anak-anakmu, tokomu entek, mobilmu tak ceritani. Anakmu ket saiki gak akor, roh yo antinggalamu sing kok belani sampai ra salat ra Jumatan saiki dadi geger. Jabatamu urung 7 dinane digenteni kancamu, tak ceritani kowe. Bojomu sing janji hidup semati urung pendak pisan dirabi Kyai Lukman Blitar. Cara wong ning alam kubur dawuh Sayyidina Ali son jawab langsung muni nggih Sayyidina Ali tibane sing tak kula beto ibadahku. Ayo Bu mumpung durung mati, ayo kita mempersiapkan bekal. Wong ki lek wis mati butuhe amal ibadah. Lah mula sampean kudu clear ngibadahi kanggo sangu mati. Mula ngibadah aja kok gathukne karo donya. Paham? Sampeyan rasa kaget nek ning Bayem Taman enek wong sregep ngibadah panggah melarat. Sing ora tau ngibadah malah sugih. Pancen ngibadah ora kangge sugih, ngibadah kangge sangu mati. Sampeyan rasa kaget enek wong Bayem Taman jamaah ora tau pedhot. Lho ngono ki malah melarat ra barbar. Sing ora tau jamaah malah sugih. Lah rumah samu jamaah kangge sugih, jamaah kangge sangu mati. Ora sak kaget ning Bayem Taman enek wong sregep salat duha, nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak sak. Lah rumah samu salat duha dike panen. Salat duha iki sangu. Niki lek gak tak aturne sampean salah paham. Duwe bojo sregep jamaah melarat, omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih. Akhir bojomu kok omongi walah ya sregep jamaah oleh ngopo? Omah sebelah iki ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye tebu? Mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Kita itu kadang lelah dengan ibadah, Pak. Karena ibadah kok gathukne donya, ibadah uduk kangge donya, ibadah kangge sangu lek wis mati. Mula sampeyan tingali wong sing sugih ning Indonesia. Sing diarani singa apa wae jenenge? 9 macan apa wae.
9 naga niku ya wong sing nak nyalat tak lha kan ning kutha Magetan sing nak nyalat nak nunggih-nunggih to sampean kan kerep iri aku sregep nyalat kok kere lan rumah kamu nyalat kangge tuke kita itu kadang mikir ora jenenge nek bocah penggane mabuk kok malah ora tau lara to. Lah kene iki sing bendina jamaah ki lara kira barbar. Lah rumah kamu jamaah kangge waras. Yo, mulai nek dingin ibadah ki ning donya ndak oleh apa-apa. Ora lho sampean seprono sepene sregep salate oleh apa? Ayem heleh tanggamu ora salat yo ayem kok. Malah sing sregep salat darah tinggi yo ora mudhun-mudhun kok. Sing ora tau salate malah tensine normal. Mulai kadang kemeng karo salate. Ya apa ora? Iki tak critani kowe ben gak kendul nek ibadah. Soale sok bakal mati. Enek to ora tau salat malah tensine normal. Kuwi sing sregep salat iki yutun iki. Mari darah tinggi, darah rendah, asam lambung, asam urat. Wus, deres Quran sregep sedekah sregep lara ki ra mari-mari. Lha pancen nek dingin ibadah iki gak oleh apa-apa. Mula gak kabeh wong mbayem taman gelem salat, mergo salat iki ndak oleh apa-apa. Ning donya lho, ndak salat yo ora apa-apa. Ora kabeh poso Ramadan, poso ki oleh apa lak luwe ta. Mula gak kabeh wong mbayem taman Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah. Ora poso yo ora apa-apa. Lho pancen utek donya ngono kuwi. Kadang-kadang dengan ibadah ki rugi. Kaya-kaya lho. Ora sing wis munggah kaji oleh apa, Pak? Lek kupluk putih ning Magetan akeh. Mula gak kabeh wong sugih gelem kaji. Lah nyapa kaji ngetokne dhuwit tak? Mulih kaji ya ndak oleh apa-apa. Enek kaji ki jenenge kaji ki jenenge apa? Kaji apa sing larang dhewe niku? Furodak niku 750 juta lho Pak Lurah wong sitok. Lho lek wong ora iman karo akhirat, lah aku sok bakal mati. Emoh metale dhuwit 750 juta. Lah nyapa wong Magetan gelem ngaji burodak 750 juta? Mergo dhek sadar aku mati. Lah sanguku mati ki termasuk kaji iki lho. Mergo aku ki lek sugih ora kaji, kon milih matiku ki mati Nasrani apa Yahudi. Kayak ngene iki lho, Bu. Mula wong ki lek gak eling mati, gak eling akhirat, emoh ibadah. Mergo ibadah ki kanggene nang akhirat sing hakiki. 750 juta dinyangi kok wong sitok ning Mekah Madinah mek 18 dina. Winginane adik kula sak keluarga budal haji furodak. Wong sitok 750 juta. Adik kula ki jenenge Rafi Ahmad. Wis ora percaya neh. Enek kaji jenenge plus 350 juta antri 5 tahun. Enek kaji jenenge apa reguler niku 6 juta antri 30 tahun. Duh, nyapa wong Magetan gelem antri 30 tahun iki lho, mergo aku sok bakal mati iki lho. Enek kaji jenenge amanah kuwi murah 10 juta langsung budal ning syaratnya mati sik. Lho kaji larang Mbak, tapi wong Magetan lilo karena ada iman di dadanya. Aku sok mati lah, aku mati butuh amal. Salah satu amal jenenge kaji. Iki lho yo. Arep kaji wong sak mbayem taman diundang jadi Walimatus Safar pira ragate. Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar. Bendina nek wong ziarah njaluk donga kabeh ngoni karo rawon pira ragate. Atik wong mbayem taman ning gregetne ziarah kaji sak elep isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Lha kenapa ini dilakoni krana sadar bakale lah wong mati butuh sangu jenenge ibadah. Mula clear ngibadah ora kangge saiki, ngibadah kangge sok. Sok lek wis mah mula ngibadah ora kangge saiki tapi kangge sok. Sok. Mula awak budal jamaah yo sregep jamaah olehmu apa? Jawaban sok. Kowe sregep maca Quran olehmu apa yo? Sok. Kowe sregep pengajian olehmu apa yo? Kowe sregep sedekah olehmu apa yo? Pak Lukman mau pengajiannya judulnya apa yuk? Iki cocok karo dawuh Kanjeng Nabi, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jazaa. Akhirat iki panggenane ngamal, donya iki panggenane ngamal, akhirat iki panggenane piwales. Dadi awake dhewe ning donya kon ibadah lek males lek wis mati. Sok.
sok. Mulai wiritane kuwi ya yo sok. Donya panggenan nandur, akhirat panggenan panen. Donya panggonan bayar arisan, akhirat panggenan oleh arisan. Sampe nek nandur pari karo panen pari seneng ndi? Seneng nandur pari apa panen pari? Lho panen mati. Mereka semua hari ini panen. Iki lho. Iki saiki panen wis ora salat iki. Panen salat. Iki wis ora sedekah, panen mula al mautu tatimun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Wong elek mati justru oleh nikmat, mergo panen, mergo oleh arisan. Yo mati. Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge ora lho bayi ning kandungan kok diparingi sikil apa ning kandungan kon playon. Kok diparingi lisan apa kon nyanyi, kuping apa kon ngrungokne. Jalan depan kon pipis, jalan belakang kon ngek. Bayi ki protes. Damel apa Kanjeng Nabi? Damel apa malaikat kalau kok diparingi sikil yon apa kon bal-balan? Diparingi lisan apa kon nyanyi? Jalan depan apa kon pipis kon ngek? Kula mboten butuh malaikat. Lah apa? Butuh kula setunggal plasenta. Bayi ki baru sadar pentingnya lisan. Lek wis bayi ki pindah nang alam donya. Ning kandungan gak paham kangge apa aku kei lisan, kangge nesuk. Bayi ki ning sikil gak kanggone lek wis ning ndo. Mula bayi ki ning kandungan gak disikil gak masalah, baru bermasalah wis pindah ning alam donya. Lho kok disikil aku kok ora. Bayi ning kandungan gak dimripat gak masalah, tapi lek pindah nang donya lho kok dimripat aku kok ora. Wong mbayeman ning donya gak salat gak masalah. Ning donya Ramadan ra poso gak masalah. Sampeyan baru menemukan masalah wis pindah nang alam kubur. Lho kok di salat aku kok ya. Kok duwe khol aku kok ya. Kok di sedekah aku kok ya. Kok di terus Quran aku kok ora kok ya. Ulang ibadah kangge wis genah yu ya. Mula lek enek wong bayeman ning donya ora ibadah, persis bayi lahir dalam keadaan cacat. Cacat ning donya ora salat gak masalah, ning kandungan gak disikil gak masalah. Mula awake dhewe ning donya ki butuh ibadah, ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Lho lek ngono balik neh wong mati butuh telu, siji tinggalan, loro didongakne, nomor telu butuh ibadah. Pun para bapak ibu, iki juk urung ngomongne prestasi. Urip ki sing penting prestasi. Lho nggih, urip ki sing penting prestasi.